Pinggir kadang-kadang tubuh lagu tingkah polatan sing boten limrah. Tundone malah nelongson dunya ngantek tekan akhir. Gusti Rasul dawuh cara cekak-cekakipun petahno urip ora kepenak ning dunya sarepana. Tak kancani engko wae nek nang akhirat uga Gusti Allah paring kamulyan. Sing luwih mulya. Kalau sonten tiyang wis sering boten betah. Mila wontenipun agama niku supados dadosaken tiyang betah, sabar, nrimo nampa apa ae sing dikersake dening Gusti Allah nang kesanten-kesan iki. Amin. Sedaya menapa ingkang pun paringaken Gusti Allah dhateng kula panjenengan menika tentu minangka mergi kula panjenengan kangge nyadong dhateng ridhanipun Allah. Sing diparingi sugih ya pancen diparingi dalan kanggo nyadong ridhanipun. Sing diparingi gak luwe ya pancen iku dalane nuju nang ridhane Allah. Sing diparingi bodho ya iku dalan nuju nang Gusti Allah. Sing diparingi ngalim duwe ilmu iki semakna menika mergi ingkang kekalipun saged damel mindah nuju dhateng Gusti Allah. Mong salahe sering niki boten dipun ginakaken kangge kepentingan ingkang saestu. Iki menika nuju dhateng ridhanipun Allah kala wae. Sing sugih iku poya-poya. Sing kene malah karepe dhewe. Sing bodho gak gelem ngaji, sing pinter mulang ning gak ikhlas atine. Akhire diboten enten sing percaya agama mung gawe kembang lambi. Zaman seniki niku kata wong sing do mulang agama ning hakikate babar pisan ora ngerti agama. Mulai kerasano, ngerti ya ora, roh emboten. Namun kaya ngeten iki jagat, kebak karo wong sing api-api, kebak karo wong sing etok-etok, kebak karo wong bodoh ning aku pinter, kebak karo wong bajingan ning aku wong genah. Niki akhire jagat niki remuk dhewe. Udan wis salah bangsa. Angin wis ora kena disana. Bumi ora kena digawe tenton dipidak. Ning ono lindu, ning ono banjir, pirang-pirang musibah dadi tampa karo menungso. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqu. Nek wong iku mestine ngantem Gusti Allah. Yo wedi karo Gusti Allah. La fatahna alaihim barakatin minas samaa'i wal ardh. Gusti Allah bakal bijak janjinipun. Berkah kang langit tukono berkah kang bumi. Niki janjinipun Gusti Allah. Walakin kadzabu fa'akhadnahum bima kanu yaksibun. Ngomong-ngomong corangan malah sering wong niku sing digugu niku pikirane dhewe. Nyongki wis apik, nyongki wis top, nyongki wis luhur, nyong wis dhuwur. Lha sing diji sapa ora dapurmu. Kowe tau sekolah karo sapa, ngaji karo sapa.
kelakuane mboten nate panggih kalih Kanjeng Nabi ngeten iki. Njuk rumangsane kaya api-api. Terus tinggahe sak karepe dhewe. Apa kira-kira wis kaya ngono ben dadi wong sing luhur mugi Gusti Allah kabar pindah. Mboten. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan sedaya iki kula napa tiang-tiang ingkang boten jadah napa-napa niki malah kebak dosa. Allah mugi maringa pangapura. Allahumma ilahi las kopi mawon apa teh mawon apa kopi susu aja dengan lidahnya kurang ajar. Kita ini yang mawon semakin lagi kula panjenengan ing donya niki lah sedaya sampun dipun paringi dening Gusti Allah dipun jatah piyambak. Mikantun nabi mon jatahipun piyambak yang disukolan rasa syukur wonten ing manah. Janjinipun Gusti Allah, wa in ta'adzana rabbukum wa in syakartum la azidannakum
wala in kafartum inna adabi lasyadid. Kalau saat ini ku rasa trimoni mboten wonten bakat pindah. Wonten jagat ini saat ini bentar ningguli bentaripun jagat zaman kino. Dong-dong mboten kok napa tesing dadosaken jagat niki kok saya panase ora kaluan. Wonten sing ngastani niku mergo lapisan sing jenengan lapisan ozon kula dhewe mboten mudeng niku. Lapisan ozon lapisan teng langit menika sing biasane nglambari bentar srengenge dhateng jagat niki mpun bolong. Kok iso bolong? Mon jutaan newon tahun ozon niki nampani bentaripun srengenge kadosa pundi ya. Betah, boten nate bolong, boten nate suwet. Neng estu lapisan ozon niki boten betah nampani panase wong sing nggone jagat niki. Panas sing minggah lajeng ngrusak dhateng ozon, akhiripun malah srengenge bentare boten ketahan dhateng kula panjenengan. Walakin kadzabu fa'akhadnahum bima kanu yaksibun. Mereka kawatane menungsa karepe dhewe-dhewe gak iso nurut Kanjeng Nabi. Ora niru tahajud, ora niru sabrare, ora niru posone, ora niru ilmune, ora niru laku tindake, ora niru akhlake. Lu enek lu zaman sedikit niku kata ngaku turunane raja sapa, ngaku turunane eyang mbok sapa, rumah sana wis dhuwur-dhuwur. Ning kelakuane bejat ora ketonton. Ane pun kaya ngeten iki akhire bumine lajeng gerah dados bentar minggah ngrisak dhateng ozon. Niki sing mbok pilih kan pun kesaken. Dhaharul fasad fil barri wal bahri. Wis rusak nyoto kena didelok mata. Kerusakan ning laut, kerusakan ning banyu ning darat bimaka sahabat aidihim sebab kelakuane menungso diri. Sing sedulur wis gak dulur, sing kanca karo kancane menangi diri. Dua maneh jaman semiki niku. Masya Allah. Sering rebutan, nek cara bahasane biyen niku rebutan balung ora ana isine. Mongko-ongkoan mergo gengsi. Yang tengalake agamane dhewe. Namun kados lajeng Gusti Allah dawuh ma gharraka bi rabbikal karim. Apa sing dadake atimu gak condong nang Gusti Allah ngantek kepedhot karo barang sing sebenarnya. Nesta lan inetemen pikiran lan atimu. Wis dikandhani, wis dituturi karo para rasul lan para nabi, para ulama lan para kiai. Ora dadi tambah apik kelakuanmu, tambah nyasar, ngumpuli setan. Na'udzubillah min. Ya Allah, kula nyuwun gesang berkah istiqomah panjang umur.
Ya Rahman Ya Rahim. Rabbana Sinlana Zahiran wa Fatina Ma'a husni dhannihi Hadratika ya Manan. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim. بدوام المعرفة أتم لقاءنا بحضرتك إلهنا. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم. أنت الجواد الحليم أنت نعم المعين. Sedaya kula panjenengan boten kertas Winjing ten pundi, paning swarga, paning neraka boten enten sing ngeluh. Awit dereng enten surat, dereng enten keterangan ing langit dipun ing ngarepan boten enten. Kula panjenengan sedaya niki sedaya dereng katenan sing tahajute mempeng, sing hafal Quran, sing posone nutup, sing wiridane kemput, sing dikira manteng dereng katenan sedaya niki kleresan. Mereka sering kula panjenengan sedaya niki menggunggung karepe dhewe. Kula mboten langkung sae timbang panjenengan. Nek kula yakin panjenengan langkung sae timbangane kula. Wontenipun namung godel-godelan kami cepengan setunggal-setunggalipun nguwat wonten sirat wonten ingkang mustaqim niki menika agami Islam. Mugi-mugi dumugi wonten ing swarganipun Allah. Allahumma. Nalika tiyang niku ngumpet niku sering dirimu digodha ridu karo setan, mergo karepe setan kondo kepleset, nek mbok kepleset nyemplungi tan neraka. Mila kula jenengan sedaya niki wiwit gesang dados tiyang ingkang mukallaf. Pun wancine dipun tatrapi hukum, dipun tatrapi kewajiban dening Gusti Allah niku pun ngambah namine sirat, namine wat niki sing nuju teng swarga. Karek awake dhewe iso ati-ati apa ora nggone nyuwat niki wae. Akeh wong pinter ning boten ati-ati, akhire kepringer nyemplung ning neraka. Wana kudus digugu karepe dhewe, dituturi ora gugu, akhire nemen le nyemplung ning neraka. Mending dadi wong bodho ning nurut karo wong sing nuturi, insyaallah selamat Allahumma. Bila dawuhipun Allah wonten ing surah Al-Fatihah menika wucalan kula panjenengan ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, mugi panjenengan tetepaken lampah kula tasih wonten mergi ingkang jejeg ingkang nuju dhateng swarga. Kepikiran wong niku kadang niku sok owah piyambak. Ayo, dong-donge pergi to. Kae tak sawang-sawang ora tau ngibadah babar pisan ning kok yo pangeran ning maringi donya niku turah tuwa. Omahe kaya istana. Wala
motore ngantek dihitung duit ngantek ra nongkone sapa larang terus rame siji. Tapi sing tengah-tengah ngaji anggen malam Jumat teko ning ngene dinggo awet awal ngantek rampung donga ngantek rampung ngaji niku isih kene iki dongeng sing bener sithik. Iki kaya ngeten iki setan nek marai teng kula panjenengan jangan kowe karo agama marake kene malah manung ing kowe gawe melu karo wong-wong kae sing wis sugih genah. Nyatane ya ora apa-apa. Endi? Kare ono kualat apa wong nyatane dawa-dawa umure. Pero ono kualat umure 400 tahun. Gon kuwi akeh gali. Ora kualat. Angger malam Jumat orang ngaji malam pantem. Ceki. Ning ora kualat. Gue yang mana bajingan wis gawane bandari judi ini orang kualat lu gagah malah lemu guru cekakaan lalu mungkin malah sangka lali dengan udonan lu kok ya apa contohnya sing bener sing jadi ya ini gimana lek ngomong nganti mulu kaya jualin Quran awal nganti akhir wis gak tahu pedhot Quran iki. Selawat ora tahu pedhot. Lha apa iki? Kene. Dia jajal kiai mulai. Ora dikirim gula kopi karo santri nek semangan kae. Rasa digugu. Ya iki jeneng wong udul jamu digugu. Niku setan mesti kaya ngeten iki. Wis pokoknya lebih duit beres zaman saya ini ono ikhlas opo alah untuk di sini ikhlas aku tak roh ya sangoni mulai beremeng zaman saya ini Sultan ini kumana terus orang tangkapi. Berarti niki umpamane ketak setan iku ketok, walah masya Allah niki pun mboten nenten nggon sing sawo. Sampeyan iki mun teng keleke setan. Lah sementara menungsane niku bendina kalau enek sing mati kena guru, enek sing mati stroke, enek sing mati ijek wonten kabeh keluarga berencana niku mbatesi yen duwe anak kuwi yen duwe anak jaga kan nek kangenan lenyi ngoni. Ngoten ta? Jadi masalah niku anak niku sing ngoni wong tuane. Padahal Gusti Allah menjawab wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Kabeh klemetan ning bumi iki sik sapa wae iku Gusti Allah sing ngoni ngono. Semut iku lho sakmono iki iku dingoni mendina karo Gusti Allah. Nek dapurmu kok ora dingoni iki priye? Utekmu iki ora dinggo sithik. Apa rasane nek wis kaya ngono iso sugih lumpuh, urung karuan. Pirang-pirang kene ngaceh saiki wong sing do lumpuh-lumpuh duit wis ditoko ning lemari sembarang ditoko ning kono, ora ngerti ana banjir badang tekane jam 1 bengi wayahe turu, akhire entek ora mung duwite sak lemarine. Wong kok ning musibah kok malah ditelepon. Ya Allah Gusti, kaya ngono ya. Kaya ngono. Iku delapan wong sing doran buku karo Gusti. Mila Gusti Kanjeng Nabi jamu kali ke zaman semanten kali nalipun Sayyidah Zainab binti Jahsin. Wa itu nek Allah belai wong arep. Belai wong arep. Benteng Yajuj Majuj wis
kira semene? Jawab Sayyidah Zainab, napa kula mangke saged ngalami kerusakan, ngalami napa cara Indonesia kehancuran, sementara kita setiang-tiang sae. Jawab Kanjeng Nabi, "Na'am, iya. Jagat iki meh rusak. Nek kaya ngono citane, ida tajul khabas. Nalikane ning dinding gon iku maksiat wis gak iso dibendung." Zaman saiki yang lorong wong tak cilik-cilik anane ora cah rajin cah mendem. Orang kok ngaji apal turutan apal Quran malah trek-trekan. Isi orang mangun niki nek ngetrek niku pripun? Niki rodokar diangkat ngoten. Lha maksude piye? Wong darane ngisor kok diunggahke. Aku kok rada gumun karo pikirane wong saiki. Yang gue nek numplek terus iki kok ya ora mikir kaya ngono. Dadi wong sing durung mendem iki wis mendem. Angel wong sakniki ditonton. Sebab apa? Ora ono sing nonton. Lah pengajian iki tetep nggih mboten nonton. Orang Bukaya seminggu gaya-gaya wahan. Saudara-saudara sekalian, pada hari malam ini kita bertepatan pada tanggal 12 bulan Maulud Rabiul Awal, di mana dulu kira-kira 1500 tahun telah lahir seorang Nabi yang agung, Muhammad SAW. Wayane ngono. Akan memberikan ceramah agama, doktor, profesor, sopo, ya ngomong-ngomong kuwi, gak iso nuntun. Kula jenengan sedaya niki pun digawe diparingi contoh nek Gusti Allah. Nuntun sing bener iku ya kaya ibu nang anak. Ya apa ibu anak ini? Kemati, ya nunggoni, ya ngrekakno, ya nyentak, nek ya ngasih. Nek kiai niku ngomong santri sing kaya ngoten niku insyaallah mergi Kanjeng Nabi kalih umat niku kados ngaten. Kanjeng Nabi kalih umat niki kados ngaten, kados ibu amenipun rimu ngramut dhateng putranipun piyambak. Ya kadang-kadang ana sing ngising ning pangkon, nguyon ning pangkon. Nek wong sing jenenge ibu ya ora kok ndelmu menapa mutek purek mboten. Nggih telaten. Kowe iki piye to nang wong ninggone wong akeh koyo ngene ninggone wong mantu. Kok yo malah ngompol ning pangkon mau sak tari tak jamin. Sekolah rakyat malah saja ngompol, malah kesumbur cukup tenangan. Makmu itu lho rekoso koyo ini. Niku bergo rasa saketipun raos asik ibu dateng lari. Ganti nanti kados ngaten menika. Anak niku ibu niku mboten nate anggenipun ngrumat niki badhe dijolke dateng kayane anak niku. Tak rumatane anakku, mbok menawa sesuk gedhe dadi wong sugih, aku wis wayahe rasane nduk gawe, aku wis lara-laranan iso ngrumati aku mboten enten mak sing pikirane kaya ngene. Mak niku ngrumati anak dasare mung setunggal, mergo duwe asih karo anak iki. Semoten iki kiai niku nek panjenengan saged kados ngaten nderek Kanjeng Nabi, gak ono kiai sing rumati santri niku duwe pikiran wis kae tak rumatane dadi santriku, boro-boro kae dadi
wong sugih, kok nek kira-kira aku kurang iso utang, kok nek kira-kira aku ora duwe, aku iso njaluk nyilih. Boten nek ana kiai kaya ngene ya dudu kiai. Apa meneh jaman sakniki niku akeh sing raine kiai ngakali. Apa meneh dulu rada-rada bedhek sithik-sithik rada cocok. Kula nate wonten tamu. Sekitar Karangawin. Yang itu dijadikan buat pilih santri niku. Juga pripun saking dalam niku dengan kali santri terus betul-betul menetas. Nah, cuci beriki panggil kula niku. Kula niku kula sopong kiai kok. Oh, Assalamualaikum kiai, kamu mboten pagi. Nah, kok mulai karo santri dulu toh. Oh, berarti mau wis ngomong mbek santri ning dalan bodi mungkin ngeten. Kira-kira niku utak kula dhewe lho niki. Kok tekan kono mesti ya ini yang marah. Soalnya antara aku teko kayak wis ngerti. Mesti ini marah. Dapat temenan, dapat itu nih, tahu lah. Iya, juga koyo. Nek mengerti perkara sesuk, perkara oramu dapurmu. Setan itu ya ngerti nah. Wong sing nyemplung ke garet terus ditulisi nomor dicemplung kene nggone Blumbang jari nggone Mbah Sendang ngono iku to. Lha sing nulis ning kono kuwi ya setan-setan ku ya. Mila para rawuh jamaah sedaya kang minuno. Estunipun boten lajeng dados tiyang sae nek iso ngelek-ngelek liyane. Umpami kula ngaten. Kowe iki salah, kowe iki goblok, kowe iki dapurmu becat lan sak pitu. Mboten lajeng kula dados tiyang sae boten. Wong sing iso dadi apik niku wong sing lakune becik nderek kalih Kanjeng Nabi. Apa kira-kira wong sing ngelek-ngelek wong iku berarti saya boten. Wong niku nek sae boten kok bermikir eleke wong liya. Mergo wis sibuk mikir eleke awake dhewe. Rabbana asinna zahiran wa batina. Ya ono ya ini kok ora apal mugi apa to dul. Nek wis muni kangkung, brambang, bawang, lombok, cengkeh, ngono kok apal. Ngono ana nyanyi dangdut yang telemak-telemik melu iso nerokke. Donga pentingnya ana ya ini dijajahi karo wong tuwa kok ya ora diapalke. Pemenang nek sesuk nek mati ditalkin karo Pak Mudin mung sepisan. Kulaan wis mati. Mati ini sing mati. Ngerti aku sing mati kok kandhani. Engko nek ana malaikat loro sing rupane gilane kuwi aja wedi. Enak meneh. Engko nek takon ngene jawaban ngene, engko nek takon ngono jawaban ngono. Aku lali yo nek ngomong sepisan diulang. Tapi ini apa cerita rada lumayan nih. Ini pun bolak-balik kula critakake. Kula niki terus terang kentekan stok. Kula pulaan itu dereng ngesal nih. Akhirnya ya bolak-balik sing didol ya kuwi-kuwi wae. Mboten napa-napa tak dasar kene.
Ya niku ana wong NU mati. Biasanya wong NU iki ditalke nek wong liyane NU Muhammadiyah jare ora ngono. Ora ana talkin-talkinan. Engko dasare aku nandeng. Aku ditalkin karo Mudin. Tenan sing tak iya niku ana Muhammadiyah. Sing Muhammadiyah aja tersinggung lho ya, ngomong cerita kok. Ceritanya kena wae ta. Nah, ditalkin teman-teman niku pun dadi ukuran. Terus sing Muhammadiyah niku dikonco kan padha jenenge takziah niku. Aku gremengan Muhammadiyah niku ngomong ngeten. Kare NU. Oh, apa ya? Apa ya? Aku kok ora muda. Kok mulang wong urip angel ora karuan mati dimulangi iso. Ngejawab sing NU ning ngeten. Ngene ya. Lho iki aja kaya ngono. Kae mulane mati diulang mergo nek urip biasane biayaan ora to ning omah. Mumpung saiki ra iso lunga diulang ngono. Kok rada cocok ini. Mila nami lajeng ngatos ngaten menika ora pripun ngeten. Ini ulun jenengan sedaya niki mbok rada gadaan sithik diulang ya ono nyanyi. Ngono ya, nerusne gak iso ngono apa meneh awet kawitan. Astagfirullahaladzim. Ngene ono nyanyian kae malah awet kawitan nganti rampung apal. Cuy omak kotonge petiti. Pasarane omak ning Wirasari. Apa? Golek bojo yo mak sing ati-ati. Aja kleru. Apa? Kaya wong saiki. Mulane nek golek bojo, golek mantu niku ditakoni. Aku ngomong apa? Islam bro, Pak. Islam. Nah, gue NU ora. Kata saya berten, ngomongnya NU niku, kalau sama niku, ngomongnya niku glutuk-glutuk. Angger piti siamok, sarungnya ngepek, lagi lelek ngajengnya geseh, niku NU. Mungkin tahlilan dia nyantuk ngiler menek wayang ambengane medal nembing lilir lemangan ngalahi kancane ini kelakuane NU sampai itu diteges nek ora NU entuk anakku mata ke NU lu cek ngoten niku lho iya wong sing kondisi ku NU lu cek ngoten sampe ngertos niku yo ngerti Imam Syafi'i NU. Wong anak ini ku NU niku, sampe niku ngerti ora kan niku. Ya, kali ini ku ya kudu ngati-ngati. Aja sembarang itu kok anggar didelok katoke kok metal-metal. Ya klambine ya metal-metal. Ora karuan iku diningoni anake sampean. Menapa orang jamaah sedaya yang menurut niki kita mewayahi kulon jenengan sedaya napa toto cancut tali wonto sing jenengan urip ora ping pintu niki sepisan Kejaya sepisan Cilokaya sepisan dene sing arep ijin perkara sepiro. Ora usah pikiran sing neko-neko, sing penting paling ana Gusti. Ya Allah, kula nyuwun
sang berkah istiqomah panjang umur lancar ibadah kita dengan husnul khotimah. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim Antal Jawadul Halim wa anta ni'mal mu'in. Cek umpama niku lan jenengan sedaya niku lek jagake ngaji niku ning pengajian umum kaya ngeten iki. Ngaji ini, ngaji rono. Ini nak padha karo bocah sekolah. Saya sering sekolah SD siji, biasa mulai mlebu ning SD loro, SD telu. Nah niku yo dadi murid sapa nek koyo ngono. Sesane wayah unggah-unggah mboten enten jenenge. Ora kiai niku nek kiai pidato ngoten niku lek mboten iso dumati kaya ibu ning rumah anake to. Wis teko dhek manggung mikiran itu aku mau dalil opo artis endi. Lek ngapalke Romini telu minggu wis angel gak ilo. Mosok wis waktu dan tempat kami persilakan buyar kabeh ilang. Romini sapa mau opo solikin opo. Niki marang banget mikire mboten mikir ngenahno santri iku bener. Nuju nang Gusti Allah mengarep pamer nek dhek iku pinter ngomong, pinter hadis, pinter dalil. Nek mun kaya ngeten iki, kiai model kaya ngeten iki mboten enten santrine, ya santri gak duwe kiai. Nek wis kaya ngono, lakune do karepe dhewe-dhewe gak ana sing nuntun mung pikirane dhewe. Apik ya menurut dhek dhewe, genah menurut dhek dhewe. Ngambil kadang-kadang rumah dadi wali mergo pikirane dhewe. Nek mun kaya ngoten niku wong ora niku kaya temu karo setan. Bener kuwi. Anu. Kula niku nate yo tamu niku. Kekodhok. Waalaikumsalam. Kula mau dalu, aku menurut betul bosan nek kula. Yang kira-kira do mantep nek dhek iki wong temenanan ngono. Aku mau pengen ketemu karo Sunan Kalijaga. Aku didhawuhi kan mrene. Aku lo minta salut itu. Ora iso, aku mau ketemu kok. Sunan Kalijaga ora ngendi apa-apa. Wala lalu mau tak idak jasu aku bajingan ya. Kowe tak oleh wong kaya ngoten iki. Kuwi ya ana Sunan Kalijaga. Mungkin ketemu Suminah era tahu. Wasu. Ini perlu aku jambah studi kamu benar. Nek kula jenengan boten udah ditandani kaya ngeten iki, senau dibilang kita. Jagat timbun kaya ngeten iki, sithik-sithik perkara, sithik-sithik perkara. Perkara kok sithik-sithik. Ini perlu, bon niku kok seret geblek gegeran ning zaman saiki. Bojo barang niku mboten kaya bojo biyen. Wis ora ditukokke apa-apa niku supe-upe niku tang siji pedhot calane siji meneng ae. Saiki waduh pun mboten kanten-kanten. Kuwi nopo sing do kaya ngoten niku seorang rapi-rapi. Delok wong Jakarta sing do jarene ayu-ayu iki macak ra karuan nang TV bendina gak nduwe bojo. Wes apa sing kuat dari bojone dhek.
Apa nek sampeyan dadi bojone iku orang dina mati. Sampeyan ngerti tak sidene Sarini, aku ya roh ning TV gak ono menungsane kaya ngopo. Cah umur piro ta cah umur 33 mungkin. Kok ngerti Pak Jare. Terus sandalnya tas pengen urut 200 juta. Jasa lagi amo. Kalau itu kok nek sampean bojone ya apa iki? Kita tegak-tegak sapa? Yang paling ya jalan kuburan gue. Cuma saat itu nunggu pikiran nunggu angan-angan itu dipiso, yang paling pinter ngadusi. Bila ingin itu gelap yang pipi, wonten sing lucu-lucu nih guru. Oh ya pinter temen itu tapi kisah nyata nih. Yang Jakarta itu sing kuburan itu lah kudu tuku dah. Nah yang mau mati yuk tuku. Oh karena itu dibeselno, burukin naik rotok, itu tuku. Wonten tiang itu takziah kubur ning Jakarta niku. Terus di kuburan itu takon karo sing bagian modern niku sing pengurus makam niku. Ya Mbak Etan, Pak, mati ning ngene niku, nek niku boten mriki niku pinten nang? Jawab ini 1 juta. Mati itu 1 juta. Loh, itu sing biasa. Nek sing iku sing paket mati itu. Nek sing paket hebat itu 1,5 juta. Lah, bedanya apa sing 1 juta kali 1,5 juta? Loh, nek sing paket hebat itu tambah misal, itu tambah suket Jepang. Masya Allah, kok yang ning McD, kalau pakai tikmat barang kuburan gitu, itu nggak. Kasih 500 itu buatan, ya Allah itu sing isi ulang, ini belum sing lawas-lawas itu. Astagfirullahaladzim. Mesti 500 pakai isi ulang, nggak sing lawas kubur patuan. Wah ya Allah lah kuburan, mati untuk isi angel zaman sana. Itu mending mati kelalepai. Kenapa sudah jadi gunain kuburan yang bayar ya? Ya Allah, negara yang ini jadi dunia, muka-muka selamat Allahumma. Alhamdulillah, aku loncat dengan sekali yang demikian lagi kita yang tadi mengkira yang isong kuju. Wajah ilang suki do tangisan. Meneh Pak Ahok nih, para wong suki nih gubernur. Itu ya orang yang mana tangisan. Isong guyu-guyu lah tangemen hatinya nangis berdoa. Mending ambil orang langsung ngoyak-ngoyak. Paling-paling ya sampean sing ngoyak-ngoyak malahan. Mugi-mugi kula jenengan sedaya Islam Allahumma. Josiro banget wan mukunga ning alam dunya malaikat jurupati
wong semene iki mboten enten sing saged ninyang kali Gusti Allah. Nek wis wayahe mati ya mati. Bila pulang mungkin dalam ini tetap bagus banget. Ya ini orang tua mentereng, anggota sembarang. Iki kalau jalan ini kita tentu untuk bulan. Diparingi kata penjahit ini Pak Pinucci ini sing-sing. Kalau ini cinde, ini tiga kali jas gitu. Aku orang tua, banyak hati sini. Itu bagus banget. Yang paling ora sing bagus jase ora apa-apa. Ini yang ngeten iki maman sedina nang dina mateke mboten enten sing sakit minyak. Kadang-kadang mungkin dengan menungsa. Wis sebenarnya mati ku mesti. Betul karo kapan iki mati ku. Teko. Ini orang gak susah. Sudah mati ya apa piye. Malah nusahi urip. Sesuk tahun ngarep terus piye lah. Wong sesuk tahun ngarep iku mesti urip mesti cek urip dipikir urip. Wong urip kok disusahi sementara ana sing nanggung. Wa minta bilati ila Allah rizquha. Noh. Ketek ning nasi itu. Gak duwe ilmu ekonomi bakat pisan. Wong iki iso mangan. Ugone ora kok ngisor lho niku. Ugone ning wit pang turut pang kok yo ora samar tipe. Disangoni karo Gusti Allah. Manuk sing mabur ning laut kira-kira 1000 kilo saka daratan. Golek pangan teng mriko lho kok yo iso. Ora nggone cokan. Mabur kok ora kemeng. Pancen pangane nang kono Gusti Allah sing mati. Walau kaya ngeten iki lak mung kanggo gawe dalan ngandel maring Gusti Allah. Karek awake dhewe sak isiku njur hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Mulane ana sampeyan iku anak wong ngomong. Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Piye ana kok ya. Iki Mbak kula nyuwun senjata. Ya iki ana perkara apa? Pengen dadi lurah, pengen loro lurah, apa pengen dadi wong sugih, apa kepengin Prabu pengen sing ayu, apa sing iki. Ini tak kabeh tak tanggung beres ya. Nek ana wong tuwa kaya ngene iki ora usah kudu. Wong dhek dhewe kuwi asline ora iso apa-apa. Poi-poi kaya ngono ki ben kowe metu duwe. Iki ngene jero ora dene menyang setino, pitik putih mulus karo beras sak kantang. Kopo 10 ndok 18. Wis nek ana wong kaya ngene iki jan wae. Malah kene dunya nek lo hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wis penting awake dhewe mantep ning Gusti Allah. Mantep sing bener niku sing piye? Niku karek delok ngarep. Akeh wong sing boten paham agama, akeh wong sing ora paham sabar iku kok piye. Kalau tak karep piye? Nrimo iku maknane piye? Ridho iku tandane piye? Syukur niku genahe piye? Tawakal iku mboten enten sing genah mergo ora duwe karep sing temen. Nek wong temen karepe ngerti kepengin ngerti carane lan sak piturute
Gusti Allah mesti paring pitutuh. Apa kalah Gusti Allah karo wong PU. PU niku ngurmati dalan anggere menggokan dikai rambu-rambu menggok rono ngono. Ana untukan itu digambar gunung cili-cili. Ana cah sekolah hati-hati alon-alon digambar karo gandengan. Rumah makan, masjid, paling sepur, itu untuk rambune. Terus ya Allah ngoten. Urip niki nganyak mboten mesti dek ragu-ragu kali Gusti Allah. Nek ana wong kok nganyak dalan, ngantek gak ono dalan, ora ngerti rambu-rambu, ayo pancen wong edan. Pancen wong sing wis ora karep bener. Kula jenengan sedaya niki sering mboten mikir soal rambu-rambu ning Gusti Allah niku. Sampai akhire mboten tekan kono. Nendino nentumo ya Rabbi bil Mustafa wal maqasidana ya Allah Gusti kula nyuwun mugi kula dugi dateng tujuan kula. Sampai menawa ngono iki ora duwe pikiran tujuane apa ora takon. Menentu kalau itu sing genah kan, ojo kaya wong nyanyi dirasa kita lagi tujuan kaulah nek sing dimaksud ingin menika dados tiyang ingkang uripe niku kebenaran. Allahumma terus katane Allahumma bi hawaijana Allah mabalik makosidana. Wah, habis. Sampai ingin ada ni. Ada semua tuan yo ono ay. Wah, ono. Ulo ni susah. Jadi, ulo nyuruh solusi. Dia. Kulo niki keburu anu tambah. Kulo nyambut kali bang, pinten-pinten akhirnya telas. Nah niki nek kulo mboten saged nyaur sertifikat niki disita kali. Niki solusine pripun? Solusinya apa? Jalan keluar. Lah kulo jawab, kulo jalan mlebu aku ora ono nek jalan mlebu nek. Orang aku berbunyi kalau orang kok anda ini kok jalan bertune kan golek ya aku itu cara lebih di jalan sing paling apik ya karang janjine wis kalah nek ora iso nyaur iku diwehi kono ya wis diserahno ae ngono iku penak kok mang disusahi ki opo lu pripun karo niku lek kula ansal saking warisan yang sepah mbak. Nah, harus ngerti ngono mbok bajake. Rumah sana ini tuh ya, malah sakit nyaur. Lalu mau sampai yang ngono tuh dalilnya ndi? Apa lho kowe tulisan ning Loh Mahfud ono sesuk bakal ngene ngono. Lah temen kowe. Pun kan iku mun kasep bahasa iki pokoke jalan keluar dipun. Ora karepmu piye? Kula niku mboten mondar. Iki terus terang nggih, Pak nggih. Nggih, kula pokoke di lapangan kula turun. Pokoke ngeten mawon, Pak. Incar itu medal kula nyuwun nomor. Oh, lah nomor piro? Lu kematangan kula. Wis arep njaluk nomor iki njaluke nomor piro ora ngono. Udah lagi, aku ngerti bukan, kok ngoyok kan, aku nggak ngene, kue boleh omongin itu aku dulu. Aku soalnya terus terang ora iso, aku nggak iso tak tunggu dewi aku, berapa aku. Wong angel tatanane ya Allah kula nyuwun kesang berkah istiqomah
Antal Jawadul Halim wa anta ni'mal mu'in. Ingkang pungkasan kula pareng matur nembe mawon kala wingi wonten kedadosan ingkang ya Allah mugi-mugi boten malih. Wonten setunggalipun Rantai sapi, apa wedhus, wonten dugi tiyang niku terus sangkan. Kang, lek aku golekno sapi minta kumulutan ning ngiri. Nah tiyang itu rantai niku ya nemen wah, aku dipayoni kanggo mulutan ning ngiri, alhamdulillah. Akhirnya dijak teng Barawang mriku kok pilih menika. Dipandiri duit petang juta. Tuku HP, tegane tuku sementen, tegane sementen, pun diterke. Berhubung genepan ini kudu ning kantor, bahasane sing ngomong niku. Akhirnya ajeng teng mriki mantap sing ngaran niku medal kemengen niku rendalane. Duki daerah pon karamel niku, di tengah-tengah mriki ngaran niku didumke mriku. Diparingi duit kon numpak taksi duit sing 4 juta kok sakune gawa rumah. Dugi mriki. Kuwi niku lak bingung. Iki lak wong susah. Wong susah niku ora iso ditungani lho. Ini terus bunga lan boten. Ya mestine kudu ben ora rumangsa rugi. Mulane jalan kula dhewe iki mboten duwe dhuwit, ya kula takon karo bocah niku. Duit kas parkir nek malam Jumat ke ana ora kados wonten ngene ditung kira-kira iso 4 juta iku diatur karo bapak iki. Malah mboten turun. Mboten Pak kula niki mboten njaluk ijon, mboten njaluk duit. Ya wis alhamdulillah. Nah, kula baru matur nek ana wong gak kenal ngomong jane kongkonan ning kula wis ngantos sumpah ping 1 juta ampun ngandel. Tapi jenengan nggih tidak nyangka mriki genah pripun Pak niku estu mboten niku duwoten. Zaman tak niki kula niku ya kudu niku bolak-balik. Sebenarnya kakaknya buatan kula ceritake teng mriki. Kalau kudu ngoten niku pun bolak-balik kula. Nggih pun banyak dadi cobaan niku mboten napa-napa. Wonten sing akhirnya nggih macak-macake kula wonten sing wis perli-perli mboten napa-napa kesane. Sing penting kula kalian jenengan isi-iso kumpul ngeten iki orang miling dunya ngene sesuk ning akhirat bisa kumpul malih Allahumma. Semanten nyumpang ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.